kalangan Dewi Win. Ayo, monggo Bu E. Saya monggo. Mbak E monggo. Putri monggo Putri, lagu apa Putri? Ibu saja. Wagino, Wagino. Ada Putri, ada Bu. Sampun salaman Oh, mawon sudah ya. toh. Sampun. Sehat-sehat deh. Yuk. Ada Kang Wayang. Sewindu suwe lawase, kowe lunga pamit karo aku. Wong ayu kok pujanku. Wagino. Hati susah mong kangen seleramu. Bagus pepujanku ora ketut rasane atiku. Awak lumpah ra bisa turu Wagino. Wayangan mung reritune ati. Reno kita hati susah tunggu sucian di Bali. Rasa kangen ra bisa mari, amung sira kang bisa nabati. Yuk tak kenal bakat tak sayang kita. Mbak Penawi Bu Haji sakit lho niki lagune lho. Mungkin butuh ini khusus buat Salaman ibu-ibunya 2 kali dulu. 3 kali enggak apa-apa ya Bu. Lagunya apa? Aku sebut ibu-ibu dulu. Oke, bablas ke podang kuning siap. Bablas pedang kuning, Des. Oke, ibu sakit niki. Heh? Ibu iki sagete sedekah insyaallah barokah. Ya Allah, Pak Wagid. Mboten apa-apa, piyantune cantik, Nggih. soleha. Dek Minul, insyaallah cahya muda kan sewanten daleme Pak Sukro udah sekian kalinya. Anjir. Hampir 4 kali ini nyun sewu mohon maaf. Untuk kali ini ada diskon tidak menerima saweran nyun sewu. Nggih, mohon maaf. Anjir. Jadi kami hanya terima sedekah. Monggo yang mau bersedekah silakan. Oh, berarti gen sodakoh itu kan lebih baik ya, Mbak. Insyaallah berkah barokah. Berkah barokah. Ora lokane malah kebak. Insyaallah bisa ibadah ke Mekah, amin. Amin. Ibu-ibunya semua udah ke Mekah semua loh, Mbak No. Heh? Sudah ke Mekah semua kan, Bu ya? Sampun, amin. Insyaallah. Nggih. Kowe yo wis ping 3. Maaf, ping 4 sesuk ya. Insyaallah. Ya tak tuntut halak-halak laler. Bablas pedang kuning, Des. Tuh lagi nangis jan iki ya ganggu e. Pada-pada warna girine. Lah iya. Kowe kok nek beliau-beliau kan cerah gitu, Dik. Kowe kok butek ta, Dik? Oh, nih ibuke pakai skincare, Pak No. Aku biasa derep. Alah ya saya derep kayak tandur. Oke, derep kali tandur. Niki musim panen oh, Pak. Panen apa? Hah? Panen Ya loro. pari. Monggo. Aja sopan lawang terus Podang kuning dur, ayo dur maju dur. Londurnya ada
kadung tresno nelongso rasane ati apa lakon aku melu duweni cahya muda cahya muda wiwit sabu alas kulite ijo sing digagas duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja diawut rasane senadyan wis jelas tak anteni randane sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno Bu Komar Bapak Ibu lagu napa rasane Ibu Komar sepuh sehat-sehat lagunya napa nderek melu duweni yo cahya muda jambu alas kulite ijo sing digagas duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbus Pak Basri mana Pak Basri monggo Pak Basri Ketua RT 02 manis rasane senadyan jelas tak anteni randane sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane apa lakon aku melu duweni Dik Milo matur sembah nuwun keluarga besar saiki ya terima kasih banyak buat bos-bos Mitra Jaya Bu Triyono sembah nuwun Ibu ini cahyo bisa main sepuh cerapa tuh Baji Bayo monggo
Landur ini sayang. Barokah baji payus bangun. Yo pelaris, wis rono wis ra sida. Wis diborong wis. Yo monggo Mbakku. Nah, saka mangantene rono. Banduri Bapak nggih barokah. Bos-bosku wis sali rono kabeh jojer rono muter rono ya duluan. Mas Mardi monggo masuk deh nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa
Bos Eko. Bos Eko sehat Bos Eko? Oh alah, dedeknya lagi meriang. Manja. Sekar bisa Bos Rian, kita kembali lagunya monggo Bos Rian. Bos Eko. Bos Ri matur sembah nuwun berkah barokah lancar terus rezekine amin. Halo, halo.
Nol. Dalam. Table 13 ini kata lagi rapat. Anjir. Rapat lagunya apa gitu maksudnya. Anjir, monggo kita ngerti. Rapat paripurna. Nggih. Niki bandingin apa lagunya bos? Bos Naryo. Oh siap. Nembe anu. Kiki bagian di sini mas londur. Oke. Anu duo apa mau jenenge? Uket-uket. Dua uget-uget. Nah, iki dua apa Pak Nok? Dua apa Nah iki? iki ta. Heeh. Dua Pak. Syukur dong ora. Syukur bisa nyawa. Syukur. Nah syukur lho we. Syukur bisa Nah, Bos Triyono sembah nuwun. Oh, matur sembah nuwun Bos Andri. Ayo Monggo Pepi Arifi. Duh. Kata maju Rana sayang. Nah, kagem tamu monggo. Saya kecakan Mbak Haji. Pak Haji Tarmin, monggo. Pak Haji Suparmin. Kak Pepi. Dalem. Mbak Haji Starmen saking bose UM anjir. Sembah nuwun. Anjir. Pilihanku mripat biru pamrih mriselesya ingkang mrene yen tak kisi aku besuke Jaya mudun, iya lho.
lanjut apa malih? Sik Pak Haji Sutarmin. Cali. Ha, Bapak cali. Nggak, biasanya cali ini Bapak paham loh. Biasanya Pak Haji Jalin. Pak Haji cali. Iki Bos, mantap apa lagu ini apa? Kayak sacet. Niki Pak Haji sampun. Kanton jenengan dereng. Sisan. Oh sinarengan, oke, nggih bar niki mengke urut mriki. Bos. Kak, bar Kalian. Bos Wanto to urut rene Bos Rian, Bos Sugeng, terus Bos Bos Rian, Fitri. Bos Sugeng, heeh. Bos Sugeng, Bos Rian. Bar niki sinarengan, ganti Dik Nimas. Bos, Apa nggih? Kak, Apa nggih? Bos Wanto kan urung pirsa to. Dereng. Kula betake barang baru. Lagi Meletek. Ben rene. Lagi meletek. Cek gres. Oke siap. Pilihanku pripatiru emane Presulistyo ingkang warni yen lakon isi hatiku besuke bisa nono Pun matur Pak Haji. Matur sembah nuwun, Pak Sutarmin Pak sampun. Haji matur sembah nuwun. Mugi pinaringan berkah barokah. Amin.